muji syukur kunjuk Hyang Agung awit kanugrahan kang diparingake marang Janaka. Kanugrahan mau ora ana liya kejaba mung jeneng sira Yayi Dresanala. Gebyaring pasuryanmu kaya nenuntun jantraning kudrat marang kamulyanku, kamulyane panengah Pandhawa ya Raden Janaka. Urubing rasa tresna ubaling turidasmara ya gene saya makantar-kantar ngrembaka tan bisa kabesmi. Wong ayu Dresanala rerenggan kahyangan pepasrening jagat pranyata tan ambabar endah rembulan katon peteng Kartika saya remeng awit kalah kelawan prabawane wong ayu kang pinter njiret jantungku Dresanala. Pangeran Janaka boten benten kados kembang-kembang ingkang mapan wonten sajroning taman. Nadyanto kembang kala wau mekrok ngambar gondo arum nanging wusanane padha layu. Iwak-iwak kang lelumban ana balumbang sampun datan ringas lumuh anggenipun joget. Awit sor Prabawa kelawan wingit wibawa paduka Kakang Pangeran Arjuna. Bejo-bejane wong wadon sak lumahing bantala sak ureping akasa lamun bisa leladi lan ngabekti marang Raden Janaka. Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak emban ndak ojong kunir pita kang sela pindha kartika baya mirah baya inten pepujanku wong manis Dresanala mara gage ndak kanthi lelumban wariying katresnan kekosok kang sari-sari tambanana brangtaku wong ayu Dresanala.
Kanjeng Ibu. Siung gajah doh mas merah Indrajit pan dunungipun Rekma memes ngembang bagong nyengkir gading ngrenggo jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup Tobat anakku bocah bagus anakku bocah sikit anakku bocah jentara Dewa Srani tak sawang 3 dina iki kowe kok katon gembol perkara kang sajake perkara kuwi ora enteng sajane sing mbok pikir kuwi apa to Ngger Dewa Srani saka lekring netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba ana babakan rasa kang kineker ana apa Ngger Dewa Srani anakku bocah bagus mara diage sambato menyang ibumu aku Bathari Durga pangwasa dandang mangure Dewa Srani sambato mara gagik matura bocah bagus nuwun inggih Kanjeng Ibu pranyata leres dawuh pangandika jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga mbok bilih sakmenika wonten ingkang kula penggalih wonten ingkang kula pikir Kanjeng Ibu lah iya sing mbok pikir apa matura apa sing kok pikirake nang bocah bagus mbok menawa ana reruwet ibu kang bisa ngudari kalamun ana pepeteng pun ibu kang bisa madangake Dewa Srani kowe iki wayahe mangan ya ora gelem mangan wayahe turu ya ora gelem turu ya nganti awakmu saya suwe mundak kuru janjane sing kok pikir apa mara diage matura kelawan Kanjeng Ibu bocah bagus nuwun inggih Kanjeng Ibu matur nuwun wekdal sak mangke kula mboten menggalih babakan punapa-napa jernyatanipun bondo donya kula sampun matumpuk-tumpuk derajat pangkat inggih mboten nguciwani ning emanipun Kanjeng Ibu emanipun dereng jangkep gesangipun kula gesangipun Dewa Srani bilih kula dereng gadah wanita utawi wanodya sisian ingkang saged ndampingi gesangipun kang putrapun Dewa Srani Kanjeng Ibu tobat jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Dewa Srani kowe kuwi arep rabi wae kok dadak bingung ki sing kok bingungi babakan apa Dewa Srani kowe kuwi ora kurang samu barangmu Ngger dasare kowe kuwi ratu sugih
ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Wong wedok roh Dewasrani kuwi mesti kepencut, mesti kegiwang, mesti edan kepayang. Mara diage wanita endi jenenge sapa? Matura sambata marang ibumu aku Bathari Durga. Pun ibu kang saguh anglamarake ngebon-ngebon esuk udan-udan sore ndodhok korine nginang jambe suruwe. Tartamtu mesti bakale kelakon kowe nuding cah wedok ngendi ae Dewasrani. Para gage matura bocah bagus. Ibu Bares kures bloko suto blak kutang terus terang ingkang kula gadang-gadang sajroning ati punika sanes titah madyapada lumrah utawi sanes wanodya lumrah. Lho, lire piye Dewasrani? Maknane piye? Nanging wujudipun widodari utawi Hapsari Kanjeng Ibu. Dewasrani, apa kowe lali? Bapakmu kuwi panguwasa tunggal ana ing Kahyangan Suralaya. Ya kuwi pukulun Bathara Guru ya pukulun Manikmaya. Nudinga wae Dewasrani. Tartamtu bakale keturutan apa sing kok kepinginake bocah bagus? Nun inggih Kanjeng Ibu. Mboten sanes wanodya ingkang saged nyenggol intining jejantung kang putrapun Dewasrani. Nuwun inggih punika widodari saking Kahyangan Swarga Dahana. Atmajanipun Bathara Brahma ingkang awewangi Dewi Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana Dewasrani? Kagiatane sang kapirangu ora nangkul kinempet gampit dosang retnaning bawana ya si tukang malangati ya si tukang ngenesing tias ya si tukang kudu garing Aja ngawur, aja ngawu-ngawu gawar kowe Dewasrani. Widodari Kahyangan kuwi pirang-pirang. Widodari ana ing Kahyangan kuwi akeh. Kenang apa kok kowe milih si Dresanala? Kamangka Dresanala ki wis duwe bojo, Dresanala kuwi wis duwe pacangan. Kowe iki mudeng apa ora? Kowe iki wis ngerti apa durung Dewasrani? Mun inggih. Kang putra sampun mangertos Kanjeng Ibu. Mbok bilih widodari Kahyangan Swarga Dahana. Nuwun inggih pun Dresanala menika sampun gadah garwa. Nuwun inggih menika garwanipun satriya panengah Pandhawa. Satriya Madukara nuwun inggih pun Arjuna utawi Janaka Kanjeng Ibu. Kene kowe ya mudeng, kene kowe ya paham Dewasrani. Kenang apa? Kenang apa kok kowe milih sing wis duwe bojo? Kowe jenenge ngrusak pagrayu, nyures-tures ijo, kowe mudeng apa ora? Nanging Kanjeng Ibu, atinipun Kang putrapun Dewasrani sampun boten kenging dipun goroi malih. Bilih kula menika sampun tresna kepati-pati kalian Dresanala. Kowe kuwi nyawang githokmu Dewasrani. Bojone Dresanala kuwi sapa? Panengah Pandhawa si Janaka ya Arjuna.
Ambak kowe iki Dewasrani dadi ratu, ning kowe kuwi mung ratu cilik. Beda karo Janaka. Nadyan to mung satriya, nanging kae duweni gelar lelananging jagat lan curing Madyapada. Mboten idep Kanjeng Ibu, mboten idep. Sampun bunder tekadipun Kang Putra pun Dewasrani. Sampun golong gilik manah kula, anggen kula tresnani lahir batin dumateng pun Dresanala. Kepara menawi Kang Putra pun Dewasrani mboten kelakon. Menawi kula mboten kelakon sesandingan utawi dedaupan kalian Dresanala, luwih becik kula entengaken pejah kula. Aja Dewasrani, aja ngawur. Dewasrani ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah. Yen ngono pun ibu sing bakal budidaya. Pun ibu sing bakal budidaya sowan marang bapakmu Bathara Guru. Pun ibu kang bakal mutah supaya kowe bisa jejodohan kelawan si Dresanala Dewasrani. Nuwun inggih. Nuwun inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Ibu ya. Aku sing bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Pun ibu sing bakal sambat supaya kowe Dewasrani bisa dedaupan kelawan si Dresanala. Mengko yen si Janaka kelawan si Dresanala wis bisa pepisahan utawa pegatan, sira Dewasrani bakal tak sasmitani tumuli Dresanala gawanen lunga. Dawanen mulih ana negaramu tunggul Malaya ya bocah bagus, ngestakaken dawuh Kanjeng Ibu. Sepisan malih kula ngaturaken panuwun ewa semanten katresnan paduka Kanjeng Ibu dumateng Kang Putra pun Dewasrani. Dewasrani ya. He bocah tumenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan Sang Tandya Bathari Durga. Kirapna saking para wadyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon kang sarta ana ora trimane Janaka lan Dresanala, kowe sak wadyabala saka ndandang mangure sing kudu merantasi gawe. Nuwun inggih dhateng sendika Sang Tandya Bathari. Budhal dina iki bocah temenggung. Prapadya samya samapta. Wasyaga arsa anggelar bare manunggal kang bandera tambur selompret gong beri munyoma angungko
呀，哎，对，哎，哦啊，哎，哦啊，哎啊哦，哎哦，哎啊，哎啊哦，哇哈哈，哎，哎啊，哎，哎，哎，喂啊哎，哎，打，哎，哎，哎，打，哎，打，哇，哎，喂，哎，哈，哎，喂，喂，啊，喂，哦啊，喂，喂，啊，哎，哦啊，喂，啊，喂，啊，哎，哇！大，哎呀，对，对，好啊，是，喂，我喂，哎呀，啊是，喂，喂，喂，哎，啊，哎，哎呀，哎，哎，哎，哎，哎，啊，喂。세워가
jilangenira sang nahar pati lampah hira alon mijelanganira sang nahar pati lampah hira alon gina rebak badaya yuwarna nira sulahira wingit lirah sari lirah sari sari om Hong ilahing nama sidam sekaring buwana langgeng ulun waspadakake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun Durga nuwun inggih pukulun lulus raharja sowan kula kalih saking pangrencana mangsul sungkem kula mugi konjuk sahandhap padha paduka pukulun manik maya iya pramoni sun tampa gawe lega tias ulun Durga sakwuse satata lenggah sakwuse satata anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa ana wigati apa dene kita sowan marang kahyangan Jonggring Sailaka kene pramoni nuwun inggih waleh-waleh menapa pukulun slendra ingkang raos slendra ingkang batos sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos
atur uninga bilih kula tinangisan dening ingkang putra nuninggipun Dewasrani. Piyambakipun motah nyuwun palakrama pukulun. Dewasrani nyuwun palakrama. Nuwun inggih. Banjur putri ngendi sing dikarepake dening Dewasrani Durga? Mboten wonten sanes. Yoganipun pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun. Pramara reh mangoswamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita pramoni wonten dawuh pukulun sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring ruh marang jeneng kita wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon rondo lan prawan awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku si Harjuna Durga punten dalem sewu pukulun perkawis menika estunipun anak kula inggih sampun mangertos ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng ingkang putra namung nyatanipun tutur ketawur mboten saged guguraken pikajengipun Dewasrani pukulun kepara Dewasrani sampun patembaya mboten badhe palakrama menawi mboten kalian si Dresanala pukulun inggih labet puteking manah kula paripeksa kula sowan paduka pukulun duh pukulun kula namung borongaken wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun kados pundi mureka sembadaning sedya ingkang putra Dewasrani kala mau pukulun Durga wonten dawuh ewuh aya anggon ulun bakal minangkani Durga sabab apa awit iku wanita wis ana sing mengku kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga pukulun menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng ingkang putrapun Dewasrani kula kinten boten sinung rekaos sabab punapa awit paduka menika tetungguling para dewa paduka ingkang wenang ngasta panguwasa tunggal wonten ing kahyangan mriki kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala mau kula kinten boten badhe angel misahaken Dresanala saking tanganipun Janaka pukulun paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka kala mau pukulun mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun ya aja banjur mangkono Durga kuwi tegese tumindak kang ora bener mbok coba diripih maneh mbok menawa Dewasrani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga pukulun sampun kula ripih wangsul wangsul namung puguh mboten purun mila sepisan malih mangsa borong anggen paduka paring welas dhateng keng putra Dewasrani pukulun kepiye ya Durga abot anggon ulun minangkani panyuwun kita pramoni dados paduka estu mboten saged minangkani panyuwunipun keng putrapun Dewasrani aja kurang pangapura ewuh aya ulun minangkani panyuwunmu kuwi mau Durga
leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang diwah utama ing anakku ngger Dewa Srani wis dadi nasibmu wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon karo wong tuamu lanang bapakmu mung doyan angkane ning moh gupak pulute Dewa Srani kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratuning dewa. Mundhak tiwas kisinan dhewe kowe nang Dewa Srani. Bapakmu wis ngemohi karo kowe. Dewa Srani, wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu, kowe durung tau ngrusuhi bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk, lah kok dianggep abot. Tinimbang Dawa Wirang aluwung tak patenane dhewe kowe Dewa Srani. Durga mengko dhisik sabar luwih dhisik pramoni. Durga kula leremno dhisik rasamu. Aja daya-daya banjur kowe tega marang anak, banjur kowe arep mateni anakmu dhewe si Dewa Srani ya Durga. Ora tega iki gek ngarep apa? Panten anak wis ora diakoni kok arep ora ditegake kaya piye? Sing ora ngakoni anak ya gek sapa? Lah nyatane ditangisi anak ya ora gelem nuruti. Ngerep ya yen kaya ngene. Yo, biyen mung gelem gawene ning ora gelem ngopenine. Wis. Ono wegah aku jane mbiyen dijak wirawiri turut hotel barang. Wis. Menawi paduka mboten purun nuruti sambate anak isin kula duwe anak Dewa Srani. Foto paduka ingkang kula wonten HP kula badhe kula viralaken teng pundi-pundi. Aja Durga, aja ndak mbabar wirang ya Durga. Pun kersane wadine kula ubal kan pundi-pundi. Aja ngono. Aja ngeceh-ngeceh kaya ngono ya Durga. Mara lungguh ana rembug dirembug. Lungguh sing prayoga ulun sing bakal budidaya kang sarta ngreka daya minangkani panyuwunmu pramoni. Kados pundi menapa paduka kersa nuruti pamotah kang sarta paningisipun pun Dewa Srani? Ya bakal tak turuti senadyan abot ning ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Bakal tak turuti apa sing dadi kekarepane si Dewa Srani anggone duweni gegayuhan kepengin sesandingan karo widodari swarga dahana yaiku si Dresanala. Waduh, matur nuwun pukulun, matur nuwun. Saderengipun menawi ngantos wurung ingkang dados panyuwun kula mesti kelampan wadi paduka kula ler sak pundi-pundi. Iya Durga, iya ora bakal tak turuti kekarepane anak. Nuwun inggih. Kula Bathara Indra wonten dawuh Duh Rama pukulun mara coba timbalana sawaning Bathara Brahma kadawan marak ing ngarsa ulut. Nuwun inggih ngestokaken dawuh amit madal pasilan Rama pukulun. Lagi jawawan sabda ora kang sumewa
gegering pasewakan kata samyonarko wonten tirata meka dewa-dewa subata marang sureng mudangi harum-harum mendan wingawiyat naraja ngepalani hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ko ngas gandanyo maweh rarasenaning driya saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Bathara Brahma arsa nyadong rumentah sabda sabdanipun jengandika paduka Rama Pukulun Hyang Bathara Guru Brahma nuwun inggih kula wonten dawuh jeneng kita kaget ndak timbali nuwun inggih wanter timbalan paduka Hyang Adi Pukulun satemah gagap gugup garagapan raosing manah kula mboten kalilan sembah pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Bathara Brahma, wis ulun tampa akarya bombonging manah ulun ora liwat pangestu ulun wae mara gage tampanana. Nuwun inggih,
kula tampi ing asta kekalih kula pundi ing mestaka andayanana jejimating gesang kula pukulun. Brahma, kula wonten dawuh. Aku arep takon marang jeneng kita Brahma. Nyuwun pirsa babakan punapa Hyang Adi pukulun? Panguwasa tunggal ingkang mapan ana kayangan Suralaya kene kuwi sapa, Brahma? Pukulun, panguwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun nenggih namung jengandika Hyang Adi pukulun Manikmaya. Sing menang nemtoke abang ijo kintang kimpul arum bajining perkara kuwi sapa, Brahma? Inggih namung paduka Hyang Adi pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor, dewa sanesipun inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, dewa sanesipun inggih badhe nderek ngidul do pukulun. Bagus. Ya yen pancen kaya mangkono, aku bakal perintah Maradyage jeneng kita Brahma baliya ana kahyangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatno katresnane anakmu Dresanala klawan Janaka Brahma. Duh, pukulun. Oh. Pukulun. Oh. Jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestungkara, kados sinamber ing gelap lepat kraos kula pukulun. Kenging menapa paduka pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun anak kula Janaka klawan Dresanala pukulun. Kamangka samangke Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi pukulun. Nyuwun pangapunten, awrat anggen kula nglampahi jejibahan punika kula mboten sagah pukulun Brahma. Ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa kang dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sakmengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brahma, lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya? Yen sira mbadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru Brahma? Duh pukulun, nanging kepripun nasibipun jabang bayi sajroning kandhutanipun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang agengipun nangletaken dumateng tiyang sepahipun pukulun. Aja kuwatir Brahma, yen Janaka wis ngalih saka kayangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya kuwi si Dewa Srani ratu saka negara Tunggul Malaya. Loh, nanging pukulun ora sah nganggo nanging. Wonten paribasan, ora sah nganggo paribasan. Budhalo dina iki Brahma. Mati ya. Dewa-dewa sugata marang sureng prangudane arum harum.
ngendanu ing awiyat Narada ngebalani latalah pragenjong pak pong buk bolong kali cedenge taniline. Adi Guru wonten dawuh Kakang, pripun panjenengan iku kok ngaten? Wah, menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala, ateges wonten paribasan idu dinilat malih lho Bu Ulun. Si Janaka lan Dresanala menika didhawuh Rabi menika inggih awit saking perintah lan pangestu paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sak menika Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Woh ing katresnan antarane Janaka kelawan Dresanala. Lah kok sak menika paduka badhe misahaken katresnanipun Janaka lan Dresanala. Menika kados pundi nalaripun Adi Guru? Kakang Narada, sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten amonipun kayangan sanes Kakang Narada ingkang tinempuan, nanging mesti ulun ingkang dados parantutuwan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Lho, iya ning aja ngono ta. Kula ngertos pangwasa tunggal wonten ing asta paduka niku kula mangertos. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadhawan menapa? Menapa kadhawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbantu kewajiban paduka. Kula inggih kadhawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun. Menapa kula klentu, menapa kula salah menawi kula nglabuhi marang anak? Loh, ora kleru, mboten luput. Nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye ta? Lah kenging menapa? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu dielingke ta. Mboten namung kok diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah imut Adi Guru dados ratu ning para dewa tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti kareping anak lan bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh mboten kenging wola-wali. Menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Jojo montabir kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wengis Adi Guru, hukum wonten alam donya niku cacah wonten sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, ingkang pungkasan angka 4 sinebut hukum karma utawi hukum dharma. Siji hukum adat, contone ana desa nganakake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo.
Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disranani, kena disiasati. Tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange nggih pun boten kenyih. Angka loro hukum kodrat. Contone hukum kodrat menika srengenge niku panas. Ning panase srengenge kena disiasati, kena disranani, gawe capil, gawe payung lan sak liya-liyane. Angka 3 nuwun inggih menika hukum negara. Niki nggih kena disranani. Watone duwe duit akeh, duwe jabatan, duwe derajat kang sarta pangkat. Hukum niku kena dienggak-enggoke sakarepe mblenduke wetenge dhewe. Nanging sing pungkasan Adi Guru. Ingkang pungkasan sinebat hukum dharma utawi hukum karma. Punika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sing nyilih bakal mbalekake, sing gawe bakal nganggo. Ing atase Narada mung ngelingke, rekasa mikir beteke mung ngelingke, lah kok ngetoke siunge, dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun mboten gumun. Narada mboten gumun. Bedah apa aku manggon ning kayangan kene? Kayangan hawane panas lunggak waru. Narada ora melu-melu. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti. Dene Sidi Mimang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara. Urina repan mring pro abdi ing matur nuwun Pukulun paduka sampun nuruti kekarepan kula lan kekarepanipun anak kula lan anak paduka pun dewasrani anggenipun darbeni kepinginan anggenipun darbeni gegayuhan kepingin sesandingan kalian Dresanala sepisan malih ngaturaken matur nuwun do Pukulun Bathara Guru. Pun mboten usah digagas Narada dewa kaya ceret. Kelangan Narada kayangan tetep jalan, kayangan tetep mlaku, kelangan Narada yo kayangan tetep laris. Pun mboten usah digagas, lungone Narada mboten usah digagas. Yo dewa kaya ceret, liyane do bagus-bagus, dewa liyane do cakrak-cakrak. Yo dewa bunder blegentong ngono kok. Pun mboten usah dipikir banget-banget. Dewa ceret minggat yo wis ben minggat. Cangkemmu muni piye? Mbok kira aku ora krungu napa piye? Wong aku isih tekan kono lah. Aku rung lunga teko salam lho. Masamu iso aku mbok lokne dewa kaya ceret. Kowe ora ngilu karo githokmu. Dewa mrengesno kok tak titeni. Ora esuk, ora awan, ora sore, ora bengi. Kayangan angger ketekan durga, hawane panas. Pemimpin kaya Bathara Guru, angger ketekan Betari Durga. Yo, angger pakaiane wis kanggo bikini ngene iki. Kuwur sing dadi pepikirane, kuwur sing dadi gagasane. Kayangan mesti hawane panas, angger ana Durga, angger ana Pramani. Durga dewane begenggek ngono kok. Yo Pukulun!
kok mendel nggih mawon kula dilokne dawane begenggek sakit mana kula lara ati kula pukulen. Lah nyatane kuwi genggek apa ora? Nggih. Nek iya ya wis ora usah nesu. Makasih ya pukulun. Iya. Iya Durga iya. Nggih. Lah banjur mengaten pukulun. Kula tasih mboten pitados. Durga isih ora percaya karo Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener tegel tega misahke utawi megataken katresnanipun Janaka kalian anakipun Dresanala. Lah banjur kekarepane Durga kaya piye? Kula badhe njampangi, kula badhe ndombani, kula badhe nututi lakune Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener Brahma bisa ngerampungke pakaryan menika? Napa bener-bener pancen Bathara Brahma tega megatne katresnane anake Dresanala kalian Janaka? Mangkono Durga. Lho nggih. Menawi mekaten sampun cekap anggen kula marak wonten jengandika pukulun ingkang baku pakaryan paduka pukulen Bathara Guru sampun paripurna. Anggenipun paduka perintah dumateng Bathara Brahma. Lelakon saklajengipun Betari Durga ingkang badhe tanggel jawab. Kula tututane Bathara Brahma. Iya duga ginawa ati-ati aja nganti keri Durga. Gandanya sekar gadung. Janaka Dresanala pun Rama sing teka. Sinakarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadari ya jagat ya dewa ya Bathara pancen bener ngendikane para sarjana ingkang sujaning budi manungsa kuwi yen kapengkok kon milih rong pilihan abote kaya mikul bumi.
Ya kuwi nalikane manungsa mau kon milih ing antaraning siji kewajiban apa loro katresnan. Yen Brama milih kewajiban tegese aku kudu tega megatne katresnane anakku Dresanala kang sarta satriya panengah Pandhawa si Janaka. Nanging yen aku ngeboti katresnan tegese aku mbantah, tegese Brama mbadal dawe pukulun Bathara Guru. Mendah kaya ngapa surake jagat lan kaya ngapa bebenduning dewa sing bakal ndak tampa ya. Nanging arep dikaya ngapa lan kepiye? Bathara Brama wis kadung saguh kang sarta nyaguhi apa sing dadi perintahe Bathara Guru. Anggonku bakal megatne katresnane anakku Dresanala senadyan abot nanging kudu tetep tak andemi. Nduk anakku Dresanala. Janaka aja kaget pipun Rama sing teka ya, Nduk. Dresanala Janaka. Angudari Tyasrari Wuturu Wedherawat Wewati wedi lamun kauningan ing Janaka Dresanala aja kaget sing dadi atimu pun Rama kang wis prapta ana ing kayangan swarga dahana kene ya nggih. Rama Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka Rama Pukulun. Iya bocah ayu. Anakku sing banget ndak tresnani Dresanala wis ndak tampa agawe bombonging pikir. Ora lewat pangestune wong tuwa ditampani ya nduk bocah ayu Dresanala. Nuwun inggih kula tampi. Kula pundi ing mestaka mugi handadosaken kasantosaning lair kang sarta batin. Duh Rama Pukulun, sembah pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Brama. Iya Janaka bocah bagus. Wis ndak tampa pangabektimu, ora liwat pangestune pun Rama ditampani ya nang. Sampun kula tampi. Kula punding mestaka handayanana jejimating gesang kula. Janaka kula wonten dawuh Rama Pukulun. Aku arep takon karo jeneng kita Janaka. Pitakonipun Rama iki aja mbok tambahi, aja ndok kurangi ya kulup. Wonten menapa to Rama Pukulun kok semunipun wonten perkawis ingkang wigati satemahan wonten paribasan. Kowe menenga dhisik, Nduk, kowe menenga dhisik. Iki perkaraku karo perkarane bojomu ya kuwi si Janaka. Janaka, wonten dawuh Rama Pukulun, aku bakal takon marang jeneng kita Janaka. Nganti tekan ing ripalungguhan iki apa pancen bener-bener jeneng kita Janaka tresna marang anakku si Dresanala. Duh Kanjeng Rama Pukulun, binengka jojo jinubu aja jantung kula. Wontenipun namung tulisan Dresanala, kula lair batin tresna dumateng ingkang putra pun Dresanala.
satemah tresna kula menika hambabar dhateng Yayi Dresanala ingkang sakmangke sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi minangka tali katresnan sumambunging sejarah. Wis ngandhut jabang bayi lakar kasinggihan sampun Durama Pukulun. Bayi sing dikandhut karo anakku Dresanala wis pirang wulan Janaka. Menawi mboten klentu nuwun inggih sampun Sabta Candra tegese 7 wulan lakar kados mekaten Durama Pukulun. Aku bakal takon maneh. Aku bakal takon marang jeneng kita Arjuna. Nuwun inggih badhe tanget babakan menapa Durama Pukulun. Janaka manggon Janaka mapan ana ing kayangan swarga dahana iki aku wis mbok anggep apa Janaka? Paduka Rama Pukulun mboten namung kula anggep dados mara sepah kula nanging sampun kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Aku wis mbok anggep kaya wong tuamu dhewe. Nuwun inggih kados makaten Duh Rama Pukulun. Kewajibane anak marang wong tuwa, kewajibane putra marang Sudarma kuwi apa Dananjaya? Mboten wonten sanes inggih namung bangun miturut napa ingkang dados dawuh pangandikanipun Sudarma. Nek aku kandha ngalor, Janaka inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, Arjuna inggih badhe ngidul. Yen aku perintah marang jeneng sira Panengah Pandhu Arjuna takon jebur ana samudra kidul, apa bener pancen mbok lakoni? Mboten namung kula jenengan perintah kinen jebur wonten samudra kidul nanging paduka perintah Janaka kinen manjing segara geni inggih badhe kula lampahi. Bagus. Tak cekel sing dadi gunemu Arjuna. Kowe kuwi satriya. Satriya kuwi lati lan pakarti kudu nyawiji. Sabdane satriya pindha sabdane ratu. Pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlancang seta yekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen pancen jeneng kita Janaka nganggep Bathara Brahma dadi wong tuamu ta Sudarmamu dhewe. Aku kandha apa wae, aku matur apa wae mesti bakal mbok estoke. Saiki aku bakal perintah marang jeneng kita Arjuna. Dina iki uga Janaka kudu lunga saka kayangan swarga dana lan Janaka kudu pegat katresnan karo Dresanala. Oh Pangeran, Pangeran. Hei, no, anakku, Cahayu, no. Sah mbok tangisi ya nduk. Ora sah kok tangisi banget-banget lungane si Janaka. Mula jane wiwit biyen mula aku ora condong, aku ora rumajang pun Rama ora sarujuk yen to jeneng kita Dresanala dedaupan karo Panengah Pandhawa satriya Madukara si Arjuna. Janaka kuwi bojone Jagatan. Wong lanang sing irunge lorek. Duh Rama Pukulun. Rama Paduka boten mangerteni menawi kula menika sampun ngandhut jejabang bayi. Aja kuwatir ya Cahayu. Aja kuwatir. Saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Nadyan kowe rondo nanging randamu bakal dimulyake karo sawijining priyayi ingkang sembada njaba jerone.
ana wong lanang sing ora kalah gagah, ana wong lanang sing ora kalah bagus tinimbang si Arjuna. Dasare ya sugih bondo, sugih bandu. Ya kuwi putrane Bathara Guru lan Betari Durga, jenenge si Dewasrani. Ya si Dewasrani mau sing bakal genteni Janaka lan bakal ngayomi sliramu sak utuhe, Nduk. Boten nopo kula. Nolo, kowe meteng lho, Nduk. Kowe meteng. Dresanala ihi tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Tresna kuwi jalaran saka kulina. Anakku Dewasrani ora kalah karo si Janaka. Angger kowe kulina, tresna kuwi jalaran saka kulina. Angger kowe kulina kepethuk karo Dewasrani, kulina jagongan karo Dewasrani, kulina omong-omongan karo Dewasrani, kulina kelon karo Dewasrani. Suwe-suwe ngono ya tresna, suwe-suwe ngono ya cinta. Ngono lho awe. Anakku yo ora kalah karo Janaka. Sugih Dewasrani timbang Janaka. Dasare yo dadi ratu ana ing Kahyangan Tunggul Malaya. Piye, Sret? Kowe gelem apa ora Cahayu? Kowe gelem apa ora dadi mantuku? Nyuwun pangapunten. Sampun dados sumpah kang sarta patembaya kula. Mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes. Saklintunipun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula menawi kula pepisahan kalian Pangeran Arjuna. Batu-batu. Yen kowe nolak utawa nampik marang panglamare Dewasrani anakku, ateges kowe ngremehke Betari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa sesandingan kalian Kang putra pun Dewasrani. Ngremehke kowe, ngremehke Betari Durga. Ayo, gelem apa ora? Mboten purun. Gelem apa ora? Mboten purun. Mati kowe. Kowe gelem rabi karo anakku Dewasrani. Kowe kudu gelem pisah karo bojomu Janaka. Mboten purun Sang Betari. Iblis, kowe nyentengke panguwasane Betari Durga. Biangsa telek kowe. Nalika samono Denpala Gantang Risang Dresanala kaliyan Sang Tandya Betari Durga ngagem ranté ingkang sadepa gedhene. Dasaripun lagi mbobot 7 sasi. Denpala Gantang den siksa wani tanpa rasa kamanungsan kocap.
bengok sora risang Dresanala. Pambengok ing Sang Dresanala marengi miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Miyak tegese buka. Langse tegese slambu. Gumbala tegese brengos. Giri tegese gunung. Bayi metu lewat gunung sing enek. Dasare 7 sasi medaling jabang bayi glewo-glewo. Sesaringan kalian dewa ingkang anawuraken kembang Hangganta Arum. Jiwa manjing Dresanala gawanen lunga Dewasrani. Lakon dadi bojoku kowe cah ayu. Iki bayi anake Dresanala karo si Janaka yo mencorong cahyane bagus kaya bapakne. Anake metu lanang. Iki ketarana titite. Yo bayi lagi metu tekan kandhutane ibune yo kok wis tukul. Ngidoni aku kowe. Bayi anak Janaka lan Dresanala. Yen kowe ora mati bisa mbebayani gedhemu besok nang. Kowe bakal tak pateni. Kowe bakal tak pateni anak Janaka lan anak Dresanala bakal tak jegurke ana kawah Candra Dimuka.